Halo, selamat sore, ketemu lagi dengan Ari DJ Wengetep Orang Apa Korpen. Kali ini saya ikut pengajian di tempatnya Lady Abusini. Ya nih, ini suasananya teman-teman, ya nih, ramai banget ya. Kau berdua apa yang gondong duwe? Kau gak paham bahwa orang sing iso gondong kebahagiaan niku ya wong sing uripe bahagia. Lah nek uripe dhewe ora bahagia kok ape bagi-bagi bahagia iki piye carane? Sing iso gondong duwe ya wong sing duwe duit. Lah wong dhewe-dhewe ra nduwe duit kok ape anggo duit. Uang nek ora amat uripe bakal dibahagiakno dening Gusti Allah. Mulane bahagia niku wajib sehingga sampean dikongkon nikah duwe bojo iki masya Allah tambatan hati belahan jiwa. Mulane nek wong cepu ngarani garwa sigarane nyawa, sigarane jiwa, sigarane nyawa. Ora kok sing siji sigar sing siji dawa. Ngantek klebu nggone dawuh wa min ayatihi. Ngono lho Bu. Bojo ki nek diangen-angen hadiah teko Gusti, mbuh ra semangat kok. Kula nyuwun tulung kanthi sanget sederek-sederek ingkang sadean. Sadeane ten sak jawine lokasi ngaji. Kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng panjenengan ingkang pados rejeki. Kersane mboten ganggu sing nembe ngaji. Sadeane ten sak jawine lokasi ngaji mawon. Lah jamaah sing kepengin tumbas ngalahi medal. Setuju? Setuju. Setuju. Nggih, kula paringi wekdal 2 menit. Saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng sederek-sederek kula ingkang sadayan. Jenengan pun nggih wau lah nider ten lokasi ngaji. Niki mangke lek dijarke sing rombong mong jupuk kae ya pengen mlebu kae. Saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng panjenengan pados rejeki. Selama ngaji berlangsung kula suwun kanthi sanget sadyanipun ten sak jawine lokasi ngaji. Kula tak ngaji rumiyin. Lah mangke nek pun rampung ngaji, monggo jenengan mlebet melih mboten napa-napa. Sebar. Lho jenengan mriki niku niate arep ngaji apa arep tuku jajan? Jajan. Lah nggih, mangkane sakniki wis wayahe ngaji. Sementara diempet riyen kepingine jajan utawa lamun jenengan tesih badhe ngersakaken tumbas jenengan ngalahi medal kersane bakule mboten sliweran ten ngene lokasi ngaji. Setuju? Nyuwun tulung kanthi sanget sederek-sederek ingkang sadayan mboten ngurangi rasa hormat kula nggih. Maka lanjenengan saya ndablek ampun nyalahaken kalau ditertibkan oleh tim keamanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, bojo niku hadiah saking Gusti Allah. Shodaqatun tasaddaqahallahu faqbalu shodaqatahu. Bojo kuwi sedekah hadiah teko Gusti Allah, trimon. Mulane bojo iki kenek nggo apa-apa. Cara permen ngono nano-nano. Rame rasanya. Dadi ana rasa sing asin, ana legi, ana kecut, ana pedis, pahit.
Buri. Loh, gak ngandel sampean. Nek bojo iki koyo permen nano-nano. Nggih. Bojo iki ana sing rasa dulur. Masya Allah. Wong liyan remukna to sayang. Ora sanak ora kadang. Lah wong liya braya to niku. Ora sanak ora kadang. Kok iso raket begitu dekat ngalang-alangi dulur kadang-kadang. Erek padahal ora sanak ora kadang ngalang-alangi dulur kok bojone ku. Erek ana saking ereke kadang sampai ora duwe isin. Lha aku takok sampean jawab. Sapa wong sing paling ora duwe isin? Sak liyane wong bento lho ya. Engko nembe jawab wong gendeng. Liyane kuwi jal, liyane wong gendeng iki menurut sampean sapa wong sing paling ora duwe isin? Ya bojo. Mulane kadang-kadang wong wedok ngomong, "Cung ya sabar wong pancene pakane ora duwe isin." Ya ngono kuwi dikandakno ambek pakane. Pak jare buke le sampean ora duwe isin. Pakane nek jawab, "Kowe ra roh, bukem ya tambah nemen." Kuwi cara apa asline yo kudu guyu. Lha sange ngereke niku bojone modele kaya piye? Kaya dulur to. Ereke ngono. Dolanan. Lha wis tuwek ape dolanan apa nek kedolanan bojo? Ape dolanan nek keran yo sarung. Dolanan apa nek wis nang kamar ngono jane kedolanan? Kandhane le bojo ki ana rasa dokter. Senengane mriksa. Kuwi bojo rasa dokter. Ora diperiksa kadang ya nakokno. Aku kok suwe ra mbok periksa. Malah eneng dokter wedok iki masyaallah trampil nek kon meriksa dompet, sak clono, sak klambi. Wonten apa mboten? Ana iki wong teko kudu ireng. Kuwi bojo rasa dokter tukang mreksa eneng neh bojoi rasa buru senengane nuturi ya sampai sing lanangi pegel ngrungokno wis to bu nang mingkem ngono ku sik muni ya anggere urung keturon ya urung leren internet kon nuturi wong pancene niku bojo rasa. Nah iki wonge nganggo budung coklat. Senengane nutur ya. Oh sing lanang wis merem-merem ngantuk niku sik muni ora leren-leren. Mbok kok ngono. Masyaallah, lan niku sedaya dihadiahno Gusti Allah. Supaya menungso niki uripe bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sampeyan disuwuni donga manten kekalih niki muga-muga bahagia donya tekan akhirat bisa menciptakan baiti jannati rumahku adalah surgaku. Jargon ini gampang diunekno tapi angel dipraktekno. Kadang neng tembok omah yo ditulisi baiti jannati rumahku adalah surgaku. Tapi ambek bojo senengane tukaran. Padu perkara blonjol yo iso tukaran karo bojone. Enten apa mboten? Wong entek kok. RT piro? Masa ngono kuwi rumahku surgaku. Eh? Jadi sekarang banyak rumahku surgaku hanya sekedar jargon. Rumah tidak menjadi suasana surga tapi berubah menjadi suasana neraka minimal seperti penjara.
Aku rene iki menghindari tukang syuting, Bu. Lah wong sing nyoting sakmono akeh. Nomor 2, aku kan pengen deket sama kamu. Soalnya aku tahu kamu udah lama memendam rindu sama aku. Doakan ya, mudah-mudahan aku tidak kejelumuk. Sebenarnya sih aku pengen ke situ lagi, cuma ini kelihatannya kok nginceng. Apane sing ra ketok? Lah aku sarungan kok mbok kon ketok piye? Lah kuwi kuncine wa intafu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Harus saling memaafkan dan kudu rukun. Ngapunten Bu. Musuh kuwi nek disepura dadi dulur. Dulur nek ora disepura dadi musuh. Munane lek enek to wong ngomong ngene. Kayak mbak aku ya ora dulur tapi yo ngalah-ngalahi dulur. Lah nek wong kaya dulurku